Jembatan menjadi tempat perlindungan. Sete, ngombe kopi sete, mari ki repe enak teh. Langit sebagai atap rumahku ya. Cangkemmu teh. Aja milu-milu kowe ku kopoken wong nyanyi disike kok kowe lahir iku. Kowe ku kopoken. Oh iya. Mambingi duitku wis mbok transfer teh. Wis adus aku. Transfer, duit klopo mambingi wis mbok transfer. Apa? Duit klopo wis mbok transfer. Tempe. Duit klopo wis mbok transfer mambingi. Oh, wis. Oh. Ya tepat tenan wis mbok transfer. Ada apa sih? Kowe wis transfer apa urung? Apa? Kowe wis transfer aku mambingi. Oh, wis. Wis, ya tepat teh isuk-isuk teh. Langsung ae teh. Aku nak main teh. Pe isu-isu wis gak ono, bojoku iki ning ndi ndane. Iko pe wis kumpulane ambi RT janan wis sak setel iki. Pek kopiku mbok seruputi ta entek teh. Apa? Enak teh. Teh, tenan mbok wis mari mbok transfer mambo iki. Apa? Mambo iki mari mbok transfer tenan kan? Wis adus aku. Wis mari mbok transfer tenan kan? Apa? Oh? Wis mari mbok transfer tenan mambunyi. Tempe. Transfer wis mbok mari mbok transfer tenan kan? Oh, wis. Ya tak delok lah ngono ya. Wah ya masuk. Awas kowe ngapus teh. Gak. Tak delok ah. Oh iya teh. Jan enak iki teh. Pagi-pagi main kita main. Pagi-pagi. Tak langsung login teh. Krungu kowe teh. Apa? Apa? Menengo kowe menengo. Aku melu main kok. Cangkemmu teh, kowe iku sebagai arti kok kopok ngono marai malahan. Tidak. Aja aku menang. Kowe kok RT kok kopok ngono to teh. Goblok kowe iki janan. Aku menang main ngonoan. Dhisik meneng aku mari iki. Aja kari antar bojoku rungu teh. Iya ada rungu. Kowe kopok kancane ngomong anter-anter kudu ngomong iki budek dadi kowe. Kita. Aja teh. Goblok kare iki. Kowe ora iso main ngonoan iku. Aku iso. Ngeyel lo janan. Oh, tak Aku menang ngono anak. kopok kowe iku ngeyel. Aja rame ning kene rungu teh. Ning kene rungu teh. Apa? Jangan sak setel arek loro iki. Aduh kan kalah. Balik aku kowe yo rame iki goblok arek kopok kencan. Goblok anjingmu ana wedokan arek ini bojomu teh. Kamu kat mau wandek dhewe lak ngomong goblok tenan. Wah awakmu isu-isu wis ning kene ambi RT cangkruk-cangkruk gak genah, gak megawe bojo kopok. Boyo megawe. Style ambi RT tok arek iki. Aku megawe kat mau ning kene, Mak. Megawe apa kowe? Megawe aku ambi RT mau ning kene. Cangkruk-cangkruk gak jelas. Boyo megawe. Megawe aku. Endi duite kelopone? Waduh, brengosmu metok kok. Ono tadi kan ning tas mau lho, tadi sing warna pink mau. Aku yo pengen nak shopping. Ono mau ning kono sampe nang isu-isu wis ning kene ambi RT. Ono. Iya aku mari iki kerja. Kerja ning ndi we? Mak kerja aku mari iki. Sama Pak RT sih aku. Duh, cerewet perasaan duwe bojo koyo ngono gak omes aku. Tak operne wedhus ae sakjane ben enak. Apa ndek bojo kok kenyih ben esuk. Operne wedhus ae. Astagfirullah ya Allah. Said. Hei. Tangi ilure mambu batang. Tangi. Mbok ya umbah-umbah to lele. Antuk, Bu. Ngantuk ilurmu delok nang lho. Sampai kuning. Waduh. Terus kurang ajar arek iki. Iki mek sapa maneh iki? Bu yo miki karaoke dinggo rene iki. Aku mambungi karaoke Bu Elsine masalah. Kurang ajar. Iki niki keri iki kayak anu mik mambu habape wong wedok iki. Kurang ajar anak kurang ajar. Apa PLC gak apa-apa.
Ngekeri, mending ganggu enek wong turu. Wis ngerti iki. Lurmu wis tak bantal iku lho. Yo gak apa-apa ganti bantal iki akeh lur ganti sing iki. Kurang ajar lambene. Ayo tangi. Gak nulungi wong tuwe tangi. Cerewet iki yo. Tolong ono mbak-mbak ono. Yo iki klambimu iki wah mambu batang kabeh. Nyomban kene. Duh, mek ombo-omban ngongkon. Wis salah cerewet arek iki. Iku menek kuku. Ya nambune. Rian. Lah kurang ajar arek iki. Enak hiburan gak oleh. Ya ben Beni. Jangan kurang ajar arek iki. Teh. Turu ae kayak gitu. Duh, kowe sik tas teko gerdul wis turu, Teh. Ya Allah, tanggangane raimu aku senenge bojoku, Teh. Apa? Dicereweti bojoku aku kan mau. Wis masa aku? Aku dicereweti bojoku, Teh. Bojo. Iya, dicereweti aku mau di. Ada rabin nek kowe. Opok ta kowe, Teh, nemen kopokmu iku. Kowe masak apa? Apa? Kowe masak apa? Masa Aku lom. tempe tempe. Kowe masak apa? Apa? Sing kowe ngomong nek pete-pete mau aku lom, Teh. Ya masak wis. Sing ngomong bojoku gak kira masak, Teh. Entek apa wis? Ya Allah, Teh masakno aku, Teh, aku lom, Teh. Apa? Masakno aku lom aku. Tuku beras entek wis. Nemen kon ning aku, Teh kok ning sapa? Masakno mie apa ndok iki nek kerupuk, Teh? Apa? Mie. Tuku amine. Gak duwe aku. Kan tuku. Wis seru mau kalah gara-gara raimu, Teh. Kok aku? Raimu lho sing rame-ramen kono sampe bojoku mara mau. Ya kowe gak gelem kene aku. Kowe rame lak ngomong kanteren kowe iku. Wis kopok kanteren kowe iku lak ngomong. Duh, ngono ae. Salah mbote, aku ngomong-ngomong ora tenaga saya lom aku. Kan kowe beduk kok. kan kowe nggo gitar-gitaran wis. Iya, Yos. Jalur lagu apa kowe? Apa? Rumah aku nyanyi. Sungguh terpaksa goblok kupingmu. Aku nyanyi apa kayak gitu kono iku. Areng-areng. Kupingmu iku rungokno aku gitar. Ya. Sungguh terpaksa aku menyanyi. Duh, nunggu masalah, kono bomba panas-panas ini. Iki maneng celeng iki, ketek iki. Giragas jambu pocel-pocel dipangan kopok kok. Apa her? Jambu pocel lu kena ge tombo tapi ono. Iya. Iya, kena ge tombo jambu pocel iku. Enggak bisa aja. Kena ge tombo wong giragas koyo kowe, kowe kan giragas ya kok tombone jambu pocel. Cek kowe kok muring-muring kene mau apa? Kowe aku turu mambung kan mari ngerum kayak mike cek kegawa kayak mike. Kepelen sik ta ya Allah. Kayane barangan kegopek LC ne mambung ngono. Enak-enak. Enak. Oh gak jajak. Dijawab gelem goblok kowe ngacit tok kowe. Kowe golek wis tak kowe iki. Apa? Mau musuh doyan, musuh geragas koyo kowe aku. Panas-panas ya nyapa ya? Yo, engko. Enek kan ning dikeletikan. Jegan? Iya. Yang kaburane Pak Kojin ya? Mau kojen. Iya. Mau ditembeling man kojin. Man kojin iku keren yo. Ora. Ayo wis. Karaoke mari nu. Gak usah Iki jono. balekne mic cowe ta. Wis. Tok balekne mic duwe etikat baik. Iya yo biasa ngono duwe etikat baik. Yo engko ae saiki golek jegan sih. Keletikan. Posisine. Gua kereman kowe yo. Iya. Beduk-beduk. Gak apa-apa, ayo wis. Ayo. Kowe ku ngono. Geragas kowe ku umat iku koyo bapakmu. Beduk-beduk kowe ku karo geragas. Mas, hah? Kowe kita gak sandalan kok. Iki kayak iki. Iya mari nih goblok matamu picek. Iya iki. Kok opo wani menek ini iki cendek. Ayo apa? Betul. Panggul dulu ya. Gue ngeser tapi. Biasa aku sing dipangan. Yes. Ya ngono yo manut karo manut ae angel gitu. Wis. Aduh. Dua loro aja kaki her. No. Goblok kowe kudano. Buat tak temu itu betang. Pecah wis gua nek man kocin iki. Nek iki Kowe goblok dimes kowe yo subur goblok raimu.
yo kaya aku. Anu sih bareng nyolong ini yo. Yo jos. Jos. Kok pecah iki. Hei! Hei! Tuh nyai sapa bengmu? Kurang ajar. Kowe ngono, aduh, mangan kocin mau. Untung iki kowe dijak anu kono mau kowe gak gelem. Tapi kan gak kena. Ya gak kena masuk gak kena kok lak jemune ning bapak ibu kene piye? Bapakmu piye? Yo kare kepuk ya ae kowe. Apa Mbak El iki? Mbak Elsa. Elsa. Tak bengi ngel sih bisa. Arane hadis cuy. Iya. Yo kok. Apa iki? Leng gue. Aku di. Ya 5 menit. Aku 10, gue 5 menit. Aku 10 menit, gue 3 menit. Ayo. Oh. Kotor ah. Loh, suara anakku. Nyapa kae? Ayo muncul. Teman. Ayo. Torono. Goblok. Lah iki bocah ning ndi we. Bocah iki ae. Nah iki we ning ndi we. Lambene obok pisan. Ampun Pak. Soalis kowe man kocin. Ampun. Kocok belayu. Iki arek ampun Pak. Nggawa miras barangnya. Pak. Entek Pak. Ampun Pak. Man kocin soalis kowe. Ampun Pak. Bocah loro iki gorong enek sing sunat deloki anakku adus podoan. Kalau sampun lho, Pak. Gorong Pak. Gurung sunat wis sunat oleh ndeloki Mbak Ela. Yo gak ngono bisa goblok. Asu. Asu. Kaken cangkem. Asu iki. Kapok, ketang omong ae ditanono yo. Sunat aku marene anakmu tak incengi barene anu ae.